Tak wae info perlawuhan bolo. Gawe sing pas lagi repot ora kok bermasak, gawe bapak-bapak sing pas nesonan dinengne karo bojone, gawe emak-emak glowing sing aras-arasen blonjo, wegah iris-iris, wegah ngulek bumbu, wegah oncek-oncek samarnak kukune potel, wedi kebledosan lengo, wegah tetek bengek. Alah wis mbuh kono. Iki lho infoku mak celirit warung lawuh Bu Suwarni panggone ning dusun Gaeng, Desa Ngudian sing bukake nak isuk tok. Nak saka kulon kuwi saka pasar Jendangan. Lah saka etan kono kae kuwi saka Mbagor utawa saka SMP 1 Mbagor. Lah iki lho karek milih sak senengmu. Enek bothok lele, bothok jamur, bothok urang, bothok jeroan, bothok lentoro, sambel goreng, jangan menir, jangan asem, jangan lodeh, jangan tewel, gorengan, pindang bumbu, lele goreng, lele bumbu, iwak pitik, kentaki, oseng jeroan, sambel, jajan reno-reno yo ready. Wes mbuh sampai kumat menggukku. Tak omong nih siji-siji nak yo meniren jlidatku. Iki aku rene mang rodok kawanan, jadi menune yo rodok kurang komplit. Nak pengin cek komplit sembarange budalo sing rodok isuwu. Terus warung lawuh Bu Suwarni iki yo nompo pesanan jajan barang. Wes pokok pesen jajan opo ae tetep dilayani masih.